Ya ini panas kayak empuh. Lah iya toh kawanan nih mau gimana kate. Iya. Jen. Kayak orang di jangir yo. Duh, kurang garet moyan. Argo apa hari ini? Di mbok nenek Suket. Lah. Ayo ton cepet ton. Iya ya. Mana sih karuan ya ini kita tonton. Sepi nek wong wing. Iya. Panas waduh males ini ladang made mangkat ya ini. Kawanan no Ya Allah, ton sandal iki. Kawanan lo, cepet ya lo sandale. Duh. Rasa gawe di sendal lek lunyu. Sandal iki sandal. Nggo pacul Malah ton. Ngeri mingko. Tanduri apa ton? Panas-panas kok ngene iki ladang ki ton ngene iki. Biasa yang penting enak asile. Oh ya ngono ya ton. Iya. Ayo cepet ton. Ya ayo toh. Awas jembatan ton. Aduh sikilku. Iya toh. Sikilku ton. Ada. Iya. Kayak gitu sikilku ton. Ada ton. Sikil. Alah. Ada. Piye toh? Ada. Sek toh. Aduh itu. Aduh. Gimana? Iya apa tuh? Tapi piye lo? Ya enggak bisa aku ya an. Tak kon piye? Alah piye yang dianu to. Angkat deh. Aja diangkat. Lah piye ora Malah banget diangkat? yo loro to. Lah terus piye? Kamu diangkat to sikilku kok. Alon. Ya wis iki lho wis lho. Aduh. Ya makane to sikil ki. Cuk. Gampangan men kepleset. Ladang itu. Lah terus piye? Balik sikilku kok ngene iki ton. Ini padu lihat ton. Alah. Ada ton. Iya sabar ngono. Takon nih. Rasa aku ton gendong ton. Gendong apa ya iso aku. Gendong ton. Ya Allah. Gendong ton. Gendong ora kuat aku gendong. Sikilku itu ton. Iya. Oh masalah kok. Iya ton, mungkin gitu kan. Lah sampean mantep ya mbok kon gendong apa ya kuat aku. Ton. Saya. Iya ton, gendong kok cedak ya. Ayo. Ngene lho ngene. Ton, aku gendong ton. Lampu ton. Ayo. Yo. Ton. Lagi piye ton, gendong ora. Mosok mah aku ngene ra kuat lho. Ya aku yo ora kuat jenenge gendong kok. Oh, ton. Sampe lo antep peran ya. Aku ton iki ya. Ayo. Ada. Piye to? Iya iki. Iki ceklitan nut ton. Ayo. Heeh. Ayo. Tak cekli sikil ayo. Aduh ton kita piye iki aku ton malah baik kayak ngene. Lah jenenge kok nyekeli sikile segiki. Kita ada urusan ngadang ayo. Ya, alah. Iya iki. Ayo tak papa Iya. Ayo sikile tak bisa ini. Ayo. Wah, wong kok. Hati-hati ton. Iya, jembatan lagi lawan. Ayo. Alah. Kita nih ya aku. Aku piye iki lho, Mak? Alah. Piye lho malah, Mbok? Cepet. Salah lagi. Ya sabar aku malah gampang iki lho. Nah, kiton iki. Ayo. Jengkel nih lho. Aku tinggal balik ya tadi ya. Alah wis, tinggal balik malah ngrepoti ya wong lanang kok. Aku cuma tinggal ton. Alah boh. Ton. Aku tani ton. Kah? Alah ton.